Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Ada berita terbaru dari si Ratu YouTube yang kemarin dia udah masuk di Insep Pagi. Wah, lumayan tuh, udah melebut TV. Sopo ngerti sih sok meneh diundang kambe Om Deddy Kobuser. Awas melebut Insep, tinggal melebut Ireng Putih loh. Ben tambah terkenal ngono si Ratu YouTube. Terus kan Leono sing nganggo ninja pengusaha sing lamar. Yo semoga bener yo, Mbak. Mbak Ratu YouTube, Mbak Inces sing, Mbak Inces, Mbak Silvia Agustina. Wah, wis kondang saiki, selamat ya udah masuk TV. Aku ae urung mbuk TV, dene mbuk TV. Dadi pengin aku. Tapi sakjane mbuk TV ini mbok yo sing beritane sing rada mesti ki masih dek iki sing tingkah lakune apik iki malah kontroversi koyo ngono. Tapi yo yo ora apa-apa, sing penting mlebu TV yo, Mbak. Selamat ya, Mbak. Pokoknya selamat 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 mlebu TV ngono. Tak ucapke. Saiki rung mesti iso mlebu TV, ji. Untuk saiki perbandingane wong 1 juta kambe 1 iso mlebu TV kuwi, Mbak. Selamat yo. Terus wis tekan omah urung, nek wis tekan omah ya oleh syukuran wis mlebu TV, wis mlebu iset. Gendurenan apa yasinan ngono lek mlebu TV ngono terus ngundang sak RT ngono mangan enak ngono to Mbak, wong bali sekolah luar negeri kan dite akeh. Apa meneh kok langsung ninjane langsung teko ngarepan omah. Wah, jan tambah le. Apa kondang meneh to kuwi. Ya wis lah Mbak, ngono wae aku mau ngucapke selamat wae mergo sampean mlebu TV. Apa ngerti sok diundang Mbak Mas Deddy Kobuser mbunak Ireng Putih tambah kondang meneh. Tambah terkenal, duitnya tambah akeh, mergone YouTube saiki lagi ngehit le ono duite. Ya toh, selamat lah Mbak ya, selamat dari TKW Hong Kong wis mlebu TV. Selamat lah pokoknya, selamat sak kabehane pokoknya wis. Ya wis lah ngono wae. Assalamualaikum. Bye bye.